kowe aja ngaku sangar lah sadurunge tau numpak bis iki. Iki bis paling sangar sak dunia lele. Lero kereta cepat Jepang, karo bis iki sungkem bro. Iki siji-sijine bis sing gare awakmu menjadikan dirimu lebih soleh. Mergo ketika numpak bis iki kowe rajin menyebut nama Gusti Allah. Sangar bro. Dan ngene, kowe numpak bis iki wis gak oleh merem sithik ngono ora oleh. Kowe merem sithik tujuanmu beda. Aku tahu arep mudhun Nganjuk, merem sithik aku mudhun Semarang. Ngampu aku ning Semarang iki aku merem neh bablas Jogja aku. Bahaya, sangar saking sangare. Bet soalnya. Dan ngene, wong sangar iku iso didelok teko numpak bis iki. Awake tatoan, gotot, otote ning ndi-ndi. Tapi numpak bis iki bengok-bengok. Halah. Isin mentalmu mental tempe, bro. Nek diguyu karcis wae. Ora kena berbujus kok. Awakmu kena angin itu iso mencelat.